sini. Nah, cantik dulu juga kan ada gitu guys. Jangan tuh server kali kayak krim kan. Kayak krim tadi. Berapa hari? 3 bulan mantep. Kok so women malahan? Pira ya rong wulanan kayaknya. Tak gay rong wulan guys. Oke, pagi ini. Kalau Mbak Lu kan udah ngelanda kok ya. Iya lah. Tapi ya satu bulan tak asli. Gak apa-apa lah. Oke guys. Cus. Senyum apa? Ngantuk. Iya, gua orang kembang, kembang kok. Guys, ini udah dulu dewe. Eh, Pi, Rena tak mau ya? Nggak, ya Allah pipimu buat klip-klip ya, Po. Heh, api. Kalau kini gue dulurku dewe, guys. Rana jadi Rena Pi, nggak cepet. Kau kini gurih. Nggak cepet, cepet. Ini mau bayi wangi, Pi. Gue sandal kurang ini. Udi we. Banyuwangi. Guys. Tak marah sih. Ndak. Ini Korea sih. Apa bos? Panggang ini. Piye? Good. Action rapid. Kopi ni wis purung. Kopi gak doyan dulu tak. Aduh putihan mesti jalukmu. Kerek. Wedang doyan. Kopi gak doyan. Tak kenal putihan. Yang lain. Yang lain. Oke. Lah mumpung longgar, makane dadi janjani, ku nek dulure teko kan dadi ngono lho. Ku karep foto-foto aja. Ku keri ae sarene. Nanti barang koyo dijanjani. Heeh, dulure barang janjani kabeh, ben nyapa to. Rene iki yo oleh janjane rene. Malah api teko kono. Mbak Nen. Nyah dadane sik widulur kuwi. Mbak Batik sing ngemi pake. Kuwi cara gak anteng maya-maya. Gampang kok keri ae kok. Lah iki engko ijo. Engko ijo kabeh. Bener ana lungguh kono. Sopo sing aran muat? Aku tak mesti duaan lho, Mbak. Eh, sopo? Heeh. Alesmu ben ngono ae. Lah ilang to kingko nek aku ra ok. Ilang tak popo, Reza. Ndak gege. Ben nomor bature kok dandanan. Nek kamar bature. Kok gak ada apa nek dandan. Kene kek. Aku sesuk ra iku popo dandani emoh aku. Lah ra iku popo iki. Mau saat dandan. Terus ya jadi cuma saya. Kingko dulure moro kabeh lho, Dut. Banyuwangi. Terus ya wis tak review rono. Wong lor kali, wong kidul kali. Pengetan kali. Nah, tengah-tengah tanduri. Tari. Tanduri bambi. Eh, jilbaban ya lo? Jilbaban ya lo? Kabe jilbaban ya kok nah. Apa jilbab? Enggak pelatih dulu aku sanggul tau? Sanggul. Oh sanggul, lebih enak enak loh. Padahal jilbab aku sanggul tau? Cuman sanggul tak belum enak. Sanggul tau ya, sanggul udah sanggul modern. Ya Allah masku, kau yang tidak tau ketemu aku. Asli terakhir. Ngejirinnya Arab sunatan. Sunatnya kalau diwe ku ya? Kayak lo. Jadi neng dira tau peto. Saya itu udah kuning di kacang, neng di jawa. Oh, repot atau kebomah kayak
aku. Golek nafkah wi. Ben berkah. Ben barokah karo sabar karo warsini komplit Fitri. Neng di Mas Wene Blur. Aku sowi ra tau nang rumbang aku ya. Kamu pindah-pindah ngene ya. Ngawasi itu. Pekerjaanmu yo ngawasi. Ngawasi. Kakul. Kalau gue apa ini ngalamin dulu. Kurai tanpo. Oke guys, jadinya seperti ini. Mau kelambi putih lali rati soteng luwe vlognya, luwe lengkapi neng channelku yuk guys. Channelku Manuhara Official, si Manuhara Family kita cuma dinggu update terbaru segini kita. Oke guys, nah seperti ini saya pengen solo putri. Oke. Baju kedua warnanya burgundi guys. Bagaimana sayangku didandani perasaannya? Senang. Oke. Okay. Puas ya? Oke, okay, semangat dulure dhewe. Oke. Oke. Oke guys, sudah seperti inilah guys. Ceritain yang jogor bagian gon. Jangan gone full guys. Sampai yang jobo bareng guys. Mbak Nurul bakul klambi. Mlade to wae. Dumateng para bapak selaku sedaya bapak sudah di ngaturaken kelapatan pun mbah pilih anggen berparing pakrumatan pasegahan utawi palenggahan dumateng panjenengan sedaya sekinten kirang kesepaken dumateng panjenengan sedaya mbah pilih wonten kekilapanipun kelapatanipun bapak sudah di nyuwun pangapunten ingkang sami piye-piye pangajeng ta apa Wis sapa wis kenal sik prak kenal sik prak. Wis yo pengin wis tuwek sadar. Tuwek. Anu Mbak Nurul engko ngono kene ya. Anu sego. Iya. Apa ta Dut? Gantian. Wis jadi sego apa rong nek urung tak kon jiwokne. Wis ning kono wis cukup wis ngono. Sapa? Wis mangan karo dosa Pak. Alah. Kok bisa, ngono kok bisa aku mantani pandut ngono aja ar, bojone nesu ar aku kuat muni ngono, mantani pandut klarifikasi bojone pak gini dulu ikilo nesu, kok nak karo kowe neng kono malah aku muni mantani pandut oh ngono, iya weh dan juga dia kok, pak Enggak tak sabar 1000 wis. Tapi golek kepiar sih nek no. Oke, cus rene. Nek bae nyucu udah bisa. Lah ternyata apa lah? Aku salin kok. Ruisi aku gawe ngono. Oke, celana. Bari iki ndang persiapan nang gone Mbak Ton lho. Bari kita persiapan dok Ren nggon Mbak Ton. Dan turu sik, leren sik. Semaput kowe engko. Sore iku mbok bali ning ngene. Sopo? Oke iki. Mateni. Ala sore lho, gak apa-apa. Aku tak turu. Ora aku temune kok ana tak bali lali. Tak turu aku. Aku bari iki mulai ndasmu ngelu. Wis sak bulan nek mladene kowe wis salin. Gampang wis carry ae. Enak kumur. Mangane ndak budal sik. Mangane ndak budal sik. Nek karo mampira, sing didandani mampira. Nggo li mbak tono rasa idik kok. Lah wis ndak satu ta wis.
Di Mbak Lamiatun Sumber Bendo lagi. Lamiatun kok yang nyindian rono teh? Oh, ora ada sing ngelmu. Lokasi keempat. Aku gak sanggup di Mbak Tun ya. Enggak bengi ning gitu aku. Nang ya loro. Kayak iki kok kita gak di Mbak Tun aku masak. Tapi kok gak rono aku. Kok gak melok-melok. Gak melok. Ndadeni. Ini Bendo lebih gue kok ndas ngelu. Iya. Aku gak tangi sak aku. Ndak turu ngene Mbak Tun masak ning Mbak Tun. Apa ra ono dilu-dilu. Kakek apa tanggapane? Kita tanggapane kono dhewe tok. Bengi iki. Lah nek ra ngene sapa. Jadi campur sehari gak sedo. Campur sehari no nak wong ke. Mosok lah anak kuwe gak ditanggap e. Bu. Lah jare gong dhewe. Ayo. Jare ngono ya ning kono ya jare. Sik. Aku wis tau sambatan opo iki, Mbak. Adik e ke. Macam mana no? Sendalnya ni aku. Kita lanjut. Lokasi kedua. Pas lo ya. Pas tu ya, sama. Abang mengat. Ngurat si TikTok lo. Sampai lokasi ini kita turun dulu ya turun. Aduh, ini guys. Kita mau turun. Caca, pokok di dekor guys, guys. Kerja kerja guys. Nomor 2. Nggih, le dobel-dobel niki. Tanggapan ronggon. Walah, nggih niki jago kula wingi. Lah nggih. Kula nggih jagone nggih niku. Oh, nggih. Sami berarti nggih, Pak. Lah. Monggo. Nggih, monggo. Baru sarapan apa mungkin niki kok sanjang niki? Gampang mungkin mawon. Lagi arep teko kok. Mekke katut sampeyan. Matur suwun. Mboten mekke kan dadak nopen. Lah nggih, santai. Manut mungkin mawon. Lari-lari niki kalau dhewe bongkar-bongkar niki kalau. Ketok empuk niku. Lah nggih. Pinten-pinten sama jenengan? Nun? Siang pinten aku. Sekawan. Make up-e Mbak Win. Ren make up-e sik gowo. Reni. Yo guys. Oke. Oke. Nyapa? Dekormu matane ning ngadeg iki. Lho, kok lama gak metu dari ini kok? Gak metu dari ini? Wah, alah. Dejuan sire. Lah kepel karo. Lah kepel. Ngomongi tapi jer lek kok dadi dejuan ngono. Wong kok somben sik. Nek kok malah tanggal 3, batang 3 sik. Dejuane tanggal 3. Lah kok musok-musokne. Lah, alah. Panggunge dire ngono lho, mbuh panggung di ngopo? Ngono wi kok kulino wong gundung iki ya. Sen gumun aku. Gak piye awak umume ya. Oke guys, yuk cus lanjut. Spill. Spill setam. Assalamualaikum. Halo, halo. Yuh, mantan anyare Karipan. Kone gak apa? Lebih gila sih, Dok. Istirahat, Tuhan. Mano? Dalam. Ayo. Lulu kalah pine. Mangga buke pundi? Ayo. Alane piye iki? Bu. Kayang gula. Ada iki. Ya Allah, kak suwe. Tak jek. Nek cengkaran opo? Gula nek lek kok goreng ya? Cengkaran dikil. Piye sono kok mau kapan gua ketemu? Biasa aku yo sing mano iki ya. Mano iki. Manone buke saya. Gak kayak apa? Ngalah kan? Ngalah. Gue punya jadi toh.
Tak tunggu nih muka-muka udah jadi. Pengen dong nganu buka, gendong bocah pura. Mantan anyar gini lho Ren, besok ngunui. Ojo koyok kowe. Iki lho, dhe pacar apa dinan? Dhe. Oh, dhe dikenal-kenal nih koncone wi. Aku ora oleh wi pokoke. Mantan anu ngeteh. Yo nek pacaran aja. Ngono. Yo dene pacaran ki aja kowe nek putus isi nek dinan. Pengalaman Ren iki ya anti bae. Ibuke? Piye Mas? Iya Mas, awak kurang karo karo rasane Mas. Mas. Kono tanggapan nang ngadi. Nah itu. Oke guys, ini ganti Sunda Siger. Kalau kemarin grupnya Jawa. Jadi tiap beda. Beda ganti. Ganti itu ganti make up, ganti tema, ganti make up juga. Kalau kemarin nuansanya klasik Jawa. Ceklek. Kalau ini Jawa Barat. Enggak, double nih, Jawa Barat semi modern. Mantannya ayo, menik-menik. Kayak gitu, Bang, Mbak. Bisa mesti malah toko. Sakit omong ya Mbak. Berapa lokasi Mbak mana hari ini? Hari ini 3 lokasi ya guys. Mbak Reni cak wira-wiri aja semaput ya. Sadar terus ya. Sadar. Ada di mantan kok semaput. Tapi rada semangat ki bos satu di mantan ki. Tapi lah golek dino ngentai dia ada rame lah. Iya. Pinter tenan ta. Arep tanam ubi. Heeh. Ubi Cilembu. Arep tanam ubi. Tak gede pinipin kalau tanam ubi. Sanggul lah sampai kuliner. Nggih. Lah pergi sampai jam berapa sampean? Ya kula anu bermagrib di Lebanes turu. Biasanya berlalu langsung di anu. Asalnya akhirnya aku nyakir Pak Nomo. Nggih. Kamu kan enggak ketemu pun siang. Nggih, Mas. Lah temune kan sejati anu besar. Lah, mbak nyuwun ngoten. Iran. Sik terusan iki nggih. Iki dikawal nih, gak oleh mbok codos. Kenapa, Bu? Iki beda, iki Jawa Barat, nek iki Jawa. Ini Solo. Solo. Make up iki beda, ganti suasana. Kesan ibu tambah alas sing ngerti. Mbak mantan? Mbak? Nggih. Mas gak krungu lho. Gak krungu. Gak krungu lho, Mas. Itu banter. Jase dikrungu. Nggih. Pakai sayur. Mereka Bu. Pakai sayur enggak? Enggak.
Klambi ning ngono kok ra nggih slayer kok. Palsu nah ini nek aku ya asli tapi kalau dia dulu sih dia ya asli ya siap melayani guys ada uang ada barang biasa iki lho melati ki tuku lho jutaan lho terus nek gak jaluk terus piye dibayar itu apa jadi gue kok nyebrang. Wah, yuk, muntur-muntur. Enggak sarapan dulu ya, Bu Sita. Ayo, mungkin gak sempat tak sarapan. Wah, dia sampai langsung dia ini. Kalau salaman, aku mau ngomong. Dikira boneka apa? Umli. Gak poin salaman dulu. Masih ngedak nih kan? Eh, dah duduk manis sono. Duduk manis, pengen juga bisa. Mulak nih, wong edok perjuangan yang lebih lama sabot. Apa? Acara apa? Iya acara. Acara apa? Iya acara lagi. Buahan. Acara apa? Iya acara lagi. Wah, masak nih tempe kok. Betul, gak ikut aku. Luar. Nasi Surabaya. Konco-konconya kan aduh datang ke. Oh besok ganti acara ting Surabaya. Tak kira nak tu siapa sih teh hop. Tetapi lo. Ya bu, ini cantik, ini cantik dong. Ah, yang mana tak cukup ini, ketul bu.
sinten. Ya, kerenggosan, sekali. Mbak Nisa. Ini sudah sikir ya guys, jadi beda look lagi. Kalau kemarin itu nuansanya Jawa, kalau ini Sunda ya. Senyum Mbak. Oke Mbak Nisa, makasih ya Mbak Nisa. Makasih. Kalau ada kesalahannya mohon maaf dari Mbak Manohara ya. Oke. Oke, ini Mbak. Cepat ya. Oke, Mas Manten, makasih ya Mas Manten. Yeah, semoga right. Rukun selalu, bahagia selalu ya. Makasih ya. Oke, Bu E, monggo. Mantuk Rien, selak pindah cahayu, ya Allah. Sebanuan, sampun, monggo, saya mawon. Bu E neng video. Itu sarapan Rien. Pun. Pun. Kula badhe pindah soalnya. Nggih. Pun. Budi tatane lho. Iya. Jongkasmu lho. Pun. Aksesoris iku sampean gawe ya, Pak? Nggih. Mas wis sampean jipuk gak apa-apa. Sikle. Banyune iku. Sampun matur sembahun. Nggih badhe pindah soalnya Bu. Sampun kang kathah nek wonten klentak-klentune nggih Bu. Nggih pun sak kapok nggih. Nggih mboten no lah dhek. Monggo. Monggo Bu. Monggo. Nggih. Pun monggo Pak. Pak monggo. Sembah nuwun nggih Pak. Nggih Pak monggo, sewu mawon. Monggo. Iki langsung nganteni. Ya. Iki foto e. Lho, ditinggal. Lah iki melok. Iya, iya.